badhe tindak dhateng pundi? Aku arep goleki buta putih kang kanggo tumbal negara. Denawa Setaya. Lah menapa kangge srana anggenipun penjenengan badhe dawuh kaliyan Retyanwala Sinta? Ora, Gok. Wektu iki senajan Sinta durung gelem madu arep karo aku, nanging aku wis percaya bakal mesti gelem dadi pertimbang aku. Tak gambarake kaya dene endhog kang kepepet ing watu ora bakal bisa budi sapa sing amrinani. Lah nggih. Sinta ki sapa to? Bojone Regawa to. Regawa ki sapa? Putra Ratu Ngayojapala. Oh. Dicolong karo kae kok mulih rene. Kekke nang Taman Keputren. Ha iya. Yen dosa muka ki elek kok aten-atene kok. Bojo kok nyolong ki ra ya ora.